Ayo disepoti nek ora disepoti urung kersa jumeneng kowe. Iya. Heeh. Dek. Sugeng dalu, Pak Dalan. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Paring asma sinten? Izin nderekna pangaken. Nggih. Kula Endah Wasita. Mbak Endah. Nggih. Nggih. Kuwi daleme pundi? Kula saking Minggir Sleman. Minggir Sleman. Lho jenengan kok malah merem-merem ki napa lho? Keliripan. Mboten. Lha napa? Mbah kok malah nggonku nutup genti ki piye? Oh iki ketoke kualat niku jenengan. Kualat mulane aja sia-sia karo Dek Okta. Gara-gara kacamatane iki iso nutup genti kena. Kok arek nganggo kacamataku po? Hah? Arek nganggo kacamataku. Mau ukurane gegeden. Iki cilik kok asline. Mbak Okta ya. Mbak Endah. Lah ya, Mbak Okta lungguh tuh Mbak Endah ya. Alasan. Terima kasih, Pak. Oke, Inggih. baik. Nembang apa Cayu? Derek. Wonten pamundutan. Napa, Mas? Lagune Gelo dari Pak Rohadi Desa Wisata Curug 7 Bidadari Desa Keseneng Sumawana. Derek Sumawana. nyimak lumantar YouTube. Matur suwun. Pengumuman, De. Pengumuman. Eh, Karena diumumkan, karena ini penting, maka Ya. itu diumumkan. Sugeng dalu Mas Dalang nyuwun tulung disiarke tanggal 25 Juli Merti Dusun Coblong. Kersane tambah meriah dari Pak Bambang Ketua Panitia wau sonten nyusul kula teng hotel niki wau sing gawake apel kuwi mau. Oh, tanggal? Tanggal 25 Juli. Mas Yusuf mangke. Nggih. Hah, tenun. Heeh. Ngapa? Ora dijak. Enek anggaran gedagelan 2 yuta, gelem angkat? Hah? Enek anggaran gedagelan 2 yuta, gelem angkat ora? Lagune apa Cayu? Rezeki ki sithik oke ora kena ditolak. Aku nek nggon bayaran diomongke ning panggung tuh saya Piye? sensitif. Oh, sensitif. Sensitif. Heeh. Piro mau? 2 yuta. Nggih, monggo lagune apa? Sesuk bintang tamune Mbak Elisa iki sing tanggal selawe. Alhamdulillah, iki. alhamdulillah. Jenengan arep melu ora? Hah? Ora dijak kok ya. Nyusul. Arep nambake moto sik. Lagune Lagunya Gelo. Gelo. Gelo nggih, Mas. Nggih. apa, Dok? Oh, budek. Iya, Gelo. Iya, iya, gelo. Mangga buka apa iki? Buka gong. Geng. Nah. Truk, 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 truk. Lagune
kaya ngene lakonku biyen apa kaya sinendal Walik pelok gawe kelas Pipek. Ayo tari semut. Ayo ala-ala. Hai. Kudu meten. Oh, tari semut. Kaya kondo